Wow. Hey. Wow.
Iki rombongan apa siji? Matur nuwun. Tambah menang loro asmara, berarti aku tambah menang sak lembar. Matur suwun nggih Mas Mitra, Mbak Warni. Anu. Monggo Mbak Warni. Dari arep joget mau. Nek kon bae kon kon joget timbang Mbak anu timbang bayar ora. Yo. So. Bonus loro asmara dikancani Mas Gun. Ayo ngadeg Mas Gun. Jumenang Mas Gun, ayo. Monggo. Ayo. Pak Luki. Pak Luki. Pak Luki. Monggo. Pisankas. Andae. Lagi mau cari wakil Mbak Warni. Karo Pak Ayo. Ya dewe ta ya, mosok karo aku. Iki karo Pak Luki kok mesti metu. Mesti metu. Ya pasti. Lho tenan to. Abang-abang Pak Trucu. Mas mau lho. Mun matur suwun nggih, Mas Mitra, Mbak Warni. Mbak Dari arep promo sisan ora? Ayo. Tadi ada dari Usawangan, Bos Wanto, mana tadi?
Sembanun, Bos Mitro, Budi Warni, Engang Sampun, Hamberkai, Aloka, Campur Sari. Rezekine mengke tambah kata nggih.